Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ku masak suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jajrek-jajrek. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo suwe-suwe dalane tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Isa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Turake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki no. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin Potin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi Dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Panjenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diidak. Lah dikapake? Dipijit dong. Hah? Biji. Dipijit. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Angko kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindek. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol tapi paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene lak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nek iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa.
Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mreksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane niki ana. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu, bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kowe. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-balik kok ngonoke jijiki-jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki. Aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medun kok lho nanti iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Nggih. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora meng liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu kowe. ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemu, ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok iki budhek kok. Lah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Eh? Ngantuk ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan lho. Sapa? Sapa? Dang aku blenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni ngayal
Kok ayah ngopo, Mak? Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin. Piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Oh, tua monggo. Heeh. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, ya kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ora iso dienggo kathok monyet to kuwi. Aku ora dodol dawet lho. Wis gak nombang. Gak, tak urus mek iki. Ora usah diurus. Mau dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, Tatin niku lemu banget. Oh, saiki wis. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman rung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok dal-dal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok berarti ora kan kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga wae lho, Krubyu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa long biu. Sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andae kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Kuwi aku mau nek anarki.
Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Ya? Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki tremas piye? Karena maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane picersa maya. Tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din. Ora siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio. Munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho nguyang-nguyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa kae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iya, Cuk. Alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rada Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lak mudar kabeh men. Bul. Ngandar-andar angen duka. Neno. Aku wis ora Ora apa-apa ngono. Mas Den koe Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak.
Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Rumasaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek. Janjane kowe ning Nek kayane ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Lah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang tak gendang. Dut tatung gendang. Dut tatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi wis. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Janjane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipeko lho karo si Denko ki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanone nanane tengen. Nen iki balik kene. Tengen. Ah ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Ya aku nek bingung ning anu jogete piye.
Aku Lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Tak nyelak ngono ya. oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo Suwe-suwe dalane tak kudungi lho. Ama. Ya, mangga. Isa dadi 8 kilan kondane. Puas ya? Kamu pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe tekan. Kapok ora kowe mula aja sok wani rodalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku jijiki barang mau. Lah ono. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dapat kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Ora jalan. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono tak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah ngono mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aduh, tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke, sesuk meneh. Ah Denko rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono ta? Oh wae kok ya. Iya. Denke, sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya sing nyuwun kepareng anu bajing loncat.
Jumeneng Mbak Ayu. Ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ngomong ngombe kok tok loke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Ya. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Oh lha iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kudu kan. Kata-katane iki ra. Iya. Ha iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu Bajing Loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih? 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Wah, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omongno wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer Bajing Loncat dadi Banci Loncat ngono wae ora apa-apa. Ya. Yo, Diaturke sik. Ora apa-apa Mbak Ayu, engko iki panyuwunane kudu diaturake. ya. Iya. Langsung napa nggih, Bu? Bawa. Ya. Gunung. Ya, sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Kyai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Oh iya. Aku mayang nang Bandung iki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sik ndelok. Sepi. Yo. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur neng burine. Oh, neng burine Gunung Galunggung. Gunung meneh. Sumedang Katunjang. Pemandangane arep nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi akeh wong dodol tahu. Oh. Tahu Sumedang ning sepur-sepur kae. Iya, Terus Talaga Sakawayana. Sang Kawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus Rembecik di tengah gua. rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero guwa. oh iya. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung tulis sungkurulan sungkan. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Semeneng wae to. Tadi Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Tarim Karim. Tarim Arim. Tarim Tarim ya apa? Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Nganci
ngancik ngancik di negara di Ragawayana di negara Sunda. Weh, pokoknya tompo ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. oh Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ling ngarani negara Sunda. ya Ning nang ning nang. ya Caping cap. ora ngawur Mangga.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo, Mak. Teruske dhisik lakone wis meh jam 1. Iya. Engko ndak kentekane enggak ya, Nak. Ya ayo tak derekke, Mak. Ayo, Nger. Gantaning kang sekar gadung mewah kembang menur kang esmarum winaran toyotan kati kusuma mangambar arum kukusing upaku malun alun kati kusuma lir mega membo Bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokar kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan wong melek sabar narima iku bageyanipun Datanmu semanjing boten gupit sanggar sangarup nunukan dukun sampun semanten Raden Werkudara ngawe para putra Jodipati pating bleber pating Caraka Tirta ngudakaning garatan Permara remang usum yung ambreng kati karunaning kasose